Mergo pangeran dadi pangeran diakali wong alim, wong iso ngaji kuwi suwi. Lho nggih lho. Zaman bangsa Israel niku mun terpelajar, ra oleh berburu ikan ning dina Setu. Nak Setu iwak akeh, nak ora Setu sithik. Wong Israel pinter, nak Setu gawe parit, gawe jaring. Lah iwak terjebak tapi dijupuke Ahad. Nak takoki mbak Nabi ini, "Lho, saya nggak berburu hari Setu. Wong saya ndak nyari, ndak ngambil. Ngambilnya hari Ahad. Yang dilarang kan ngambil ikan hari Sabtu." Nabi ini lah ya bingung, ora salah. Mulane ana wong fikih iku mesti fasike, nek ora tasawuf iku fasik. Mulane dadi pepatah, wong kefikihan gak tasawuf iku tafassaqo, mesti dadi napa? Fasik. Ora fasik bisa, sampean tak warai. Kula niku kan nate pakar fikih. Kula nate Rois Takrib, Rois, nate alim kula fikih, radi pensiun, cuma kula sakniki mboten jarang ngendikan fikih kula. Mun kliwat maksudnya. Wong delok wong wedok, wong liya sing ora bojo, ora mahram itu kan haram. Lha ngono tenggene Takrib, teng kitab-kitab illa lisab'ati asya, kecuali demi tujuh hal. Satu itu diantaranya gampang banget, li syahadah. Mergo ini seksi. Seksi kejadian, misalnya wong wedok iku diambung wong tak dijawil. Dia ini seksi di pengadilan, boleh melihat itu. Yo bener sing dijawil cah iki. Nomor dua karena pengobatan. Jika nggak ada dokter, sama-sama perempuan. Lah sing fatal itu nomor telu, krono muamalah, transaksi. Lah akhirnya kangkang sing santri nakal-nakal golek kopi sing jogo ayu. Halal niki mergo transaksi. Takon lho nggih, takon saya fikih. Termasuk delok oleh kan krono transaksi. Berarti kita tuku rokok bakul ayu oleh to ora? Enggak jawab mawon. Oleh kan? Misalnya kayak numpak pesawat pramugarine ayu oleh. Tuku tiket sing jogo ayu oleh. Tapi masalahnya tuku tiket 5 menit. Saiki wong ngopi masalah. Ngopi ku 2 jam. Mulane lah pangeran iku pirsa, kepentingane ngopi apa delok. Sebenarnya pangeran takokane kan. Nah, kepentingane ngopi kan la farqa bena sing jaga lanang elek tuwek ambek wong wedok ayu kan. Mergo kepentingane kopi. Apa kepentingane delok terus bebo ngopi? Mboten, kira-kira pangeran pirsa gak? Pirsa kan? Lah nek pangeran pirsa berarti deloke wong wedok ora krana ngopi, tapi delok wong wedok ebo-ebo ngopi. Berarti statusnya ora kok muamalat kan? Kula baleni malih ya. Lho ora ben kowe ora fasik nemen-nemen, iki diulang kok ben. Solusi menghilangkan kefasikan terselubung, paham gini kan? Ndak, kalau faktornya misalnya penjaga warung itu cantik, terus kowe niat marung ning kono, niat marung nopo ndelok wong ayu? Nak niat marung delok wong ayu berarti haram kan? Kan berarti motivasi Anda delok wong ayu ebo-ebo pura-pura marung. Lah sing halal juga kowe misale ruhin mlaku-mlaku, ujug-ujug ngopi pas wong ayu. Sing ngopi, terus diombe jek panas mergo wedi kesuwen kecoba terus mire. Lah iku halal iku. Ana kesusune bar-barang iku halal. Mergo untuk musibah sithik terus kesusu. Tapi nak terus dinikmati. Makanya masyhur Nabi ngendikan suatu saat Sayyidina Ali itu melihat perempuan cantik. Kita ini mati jari Ali, "Ya Ali, lakal ula wa alaika tsaniyah." Sing pertama iku rezeki, kedua wis musibah. Berarti artinya sing gak jarak iku laka iku untung. Maksudnya sing gak jarak iku ya jare Mustafa. Mustafa sing khusuk gak kok di rezeki. Ya tapi nek rezeki diterusno iku dadi apa? Musibah. Lah sekarang ada pertanyaan fikih begini, ini rungokno sing ahli fikih. Dan ini nyata. Kula lah ya ora iso jawab pasti ini, tapi ibu-ibu iso, kula kecelok wong alim, dadi ibu-ibu iso, tapi asline ya ora iso. Aku duwe kanca kiai, bocah khusuk, nggih kaya kula, tapi piyambake khusuk. Biasanya wong khusuk agak pati ngalim, khusuk. Lunga mbek santrine, lalah bis sing jok telu. Iku sing pol pinggir cah wedok ayu, rodok seronok macake, rodok gak islami, ayu. Dekne ku isin nak jejer wong ayu, ya kuwatir maksiat. Dadi santrine sing kok jejer. Dekne ora aman dadi cah wedok santrine dekne. Lungane adoh. Wong pandangan Semarang adoh. Cara Mustafa ya wis suwi wis wareg mesti. Cara Rokin ora tau mikir wong dekne ora kiai. Ya dianggap rezeki ora ae. Mergo jejere ku amalah wau kan gak ono liya. Bareng bar diangen-angen dekne ngrasa dosa. Takok aku, "Gus, cara jenengan kula nu salah ta ora?" Ya karuan salah. Kok saged kula nggih dari fitnah, Gus. Misalnya piyambake kok ayu. Tapi kok ora ayu. Kok ayu, Gus, pokoke ayu malah nerangno, pokoke ayu, Gus. Ya malah dosa gede to kowe iku. Kowe ora dosa, tapi ngongkon santrimu dosa. Padahal santrimu jek umur puber, syahwate luwih gedhe timbang kowe. Kudune kowe sing wis tuwa, wis kiai kan takwane dhuwur, iku luwih aman timbang santrimu. Dipikir, astagfirullah, kita salah. Ya ora salah. Kok mergo kowe nak tak salahno malah dia jejer, malah aku repot. Mergo dari Gus Pak, apa aku sing jejer, wah, malah aku dihisab Pangeran. Pokoke ngono, hukumnya pokoke ngono, pikir dhewe. Ya kan repot kan. Nak ndelok santri luwih duwe sahabat, misalnya bocah umur 18 kan puber, wis ngono ora duwe bojo. Pak Yai sak ngawur-ngawure kan duwe bojo ya rontok di takwa kan, ya rontok isin barang wis tuwek misal. Potensi maksiate dhuwur di santri mbek kiai. Jawab mawon. Santri kan, berarti sing kudu jejer kiai ini ta santrine? Kiai ini misalnya. Lho kok. Lho, mboten fair ini kan hukum ijtihad ya, napa? Ijtihad. Tapi ini mboten pantes lho, Gus Kiai, kok bakas pantes. Kayak tak kok. Tapi yen kula niku teng ati kula niku berontak. Kok malah aku ngurbano santriku. Terus kula eling zaman ning pondok, angger santri sing khusyuk iku golek bojo ra iso. Mergo delok wong wedok haram ora tau delok. Tapi lucune di sisi kefasikan sing lucu. Mbek kancane sing rada nakal, cek delok-delokno cah ayu, nek ana sing cocok entokno aku lho. Wong dekne dhewe ora wani delok, ngongkon wong liya. Dadi wong mesti duwe naife dhewe dhewe. Lah ya wong saleh ya duwe naife napa? Dhewe dhewe. Tugale ngrasani lho, misalnya Mustafa ngrasani wisin, tapi nek ngrasani seneng. Bentuk informasi. Lah ya padha wae. Lah wong saleh ngoten niku pirang-pirang. Ya pikir dhewe, ora usah tak terusno, paham ya, niku pikir dhewe dadi. Paham ya, niku angel gitu. Terus urip niku angel. Mulane mati urip kenapa istighfar. Nah, ya mau duwe solusi mau. Duwe napa? Solusi. Terus kula suwun pokoke mati urip niku mulang. Terus misalnya salah nggih istighfar. Nah, mergo wong mulang ya wau. Apa salah wis di solusine. Kayak ning film-film kuno. Ana pendekar sitok ngombe racun mati, sitok ra mati. Ke sitok setiap kali ngombe penangkale sik. Ngombe napa? Penangkale sik. Mulane akeh wali sering maksiat tetep wali. Sing wali anyaran langsung dibredel. Tak kok, lha kowe ora dibredel, oh, pengalaman aku perkara dek. Kafaroe kathah. Napa kafaroe napa? Terus kula suwun masalah kullu hizbim bima ladaihim farihun niku, setiap kelompok itu pasti merasa benar sendiri. Niku cek dalam internal Islam, cek dalam eksternal Islam. Kuwi ora usah kaget nak. Tiyang thoriqoh nggih yakin nak bener piyambak, tiyang fikih nggih yakin nak bener piyambak. Tiyang pedagang nggih yakin nak bener piyambak. Kula niku kanca niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ra iso ngaji, tapi rontok tau krungu ngaji, sugih gara-gara pedagang. Nggih barokah uripe, sugih tenan. Dekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana. Dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh, inna ta'ala ja'ala tis'ata a'syari rizki fit tijarah. Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu fit tijarah. Andaikan rizki itu 10, sembilannya itu fit tijarah. Jadi betapa barokahnya tijarah. Ini alasannya sederhana. Ini macam pedotan anak kiai ya, anak kiai. Dadi ya rada krungu-krungu sithik cek eling lah, memori-memori di Mbah Halim cek eling. Tapi saiki wis kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bahak, menurut saya ibadah paling baik itu berdagang. Kiai sekali medit itu bener neraka, Pak. Perkara ini tau ngamal. Nak pedagang ora, tetep swarga. Kok iso ceritanya? Kiai kan sering saling tempel wong. Sekali medit neraka, duit ra golek kok medit ya. Nah, dia anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah nak pedagang medit lah itu tetap lomo, Pak. Misalnya aku pedagang medit, tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena nak gak tak bayari ra gelem kerja, nak ra kerja aku malarat. Jadi pedagang medit lah kan tetap bayar UMR kan. Jadi pedagang ora iso medit, Bapak, gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medit itu praktek tenan dene, tapi dene di keyakinan medit itu tetap barokahi. Dan saya setuju, Bang, dengan pendapat dia. Lah kanca-kanca mriki nak kepengin medit barokah iku dagang. Wis kowe bayangin medit lah, asal tetap bayar gaji lho, nggih nang medite kebablas. Lho nggih to, pedagang iku sak medit-medite asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan? Saling ke the base. Ayo bayari supir, nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya waya ngetap oli, waya nyervis, bengkel, itu berapa sistem rezeki? Pemenang nak pabrik karyawannya 2000. Wih, iku yo ana sing mondok, ana sing wong soleh, dadi karyawan macam-macam. Yo nak bener ya. Dadi dia ngidolakno Nabi mergo Nabi ku pedagang. Ora ana, Pak Bak, ning sejarah nabi ku kiai. Sing kono tak wis nabi kok dadi kiai, cangkemmu. Wah, terus to dindi. Dene alasane ora ana sejarah nabi ku kiai, anane nabi ku tajir, pedagang. Cangkemmu wis dadi nabi kok dadi kiai barang. Oh, nak omong aja keluar lho, pokoke pedagang ngono ae, ora usah. Terus dadi nabi cek apa? Dadi ya. Artinya ya mau كل حزب بما لديهم فرحون. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kalau bakas sing soleh, nak soleh kalau boten tertarik, ora soleh kok itu alasannya juga ibadah, karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji. Dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU, Muhammadiyah Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah ya Syiah, kalau apa ya apa. Nah, kalau semua kiai-kiai NU, Muhammadiyah, atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lha lah sing dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti sing dekati iki ibadah atau musibah? Mboten jawab mama. Ibadah. Dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu, dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku kok tetap wali. Banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, yo manfaat tenan. Dia menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo, ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Kiai Masykur. Dulu A.H. Nasution siapa itu? Ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyak lah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti sampai Indonesia menentang paham komunisme mereka pendiri bangsa ini dekat nopo? Dekat nopo? Kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern. Taunya karena fahamnya nopo? Kiai, betapa ateis musibah. Banyak. Bahkan Thailand itu kecelakaan mergo dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud. Sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kalau bakas sing soleh lho, sama ora usah terus ono kiai iki proposal mboten, iki bakas sing soleh, niki bakas sing napa? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu di antara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara itu seneng santri karena dulu Mbah Banyak Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh nopo? Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa, pejabat ngaji itu. Lah, kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan aku tak korup. Lah, gunane apa Gus Soleh ning dhuwur gunung mulang santri tok, iwak nguyahi segara, wis ahli sunnah di ahli sunnah. No. Kiai yo aku iku ngiyai wong rung ahli sunnah. Yo yakin tenan nek iku tak korup dan saya kenal orangnya. Ya, artinya nggak apa-apa kalau dia begitu nggak apa-apa. Ya bolak-balik كل حزب بما لديهم فرحون. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo? Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu setelah ada revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saud itu dekat dengan Abdul Wahab. Lama-lama jadi faham nopo? Wahabi. Karena Abdul Wahab sama Ali Saud itu dekat. Makanya sekarang diarani Saudi Arabia. Sebenarnya jeneng Saudi itu ilegal. Itu nama pribadi. Tapi karena dia penguasa Arab, lama-lama jenenge Arab nopo? Saudi itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo? Aziz. Sekarang turunannya habis, tinggal yang sekarang ini, kalau nggak salah ya, yang sekarang jadi raja itu mungkin adik terakhir. Setelah itu generasi kedua, ketiga berarti, ketiga. Lalu ngomong alim seneng ora tau ning ndi, ning Arab, tapi gak gelem muni Saudi. Perkarane rontok negara jadi diakoni wae mbae. Jadi muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno ngoten. Muni padha karo menapa? Indonesia Soekarno. Ya Arab Saudi jenenge Arab tok asline. Cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa? Jadi sehingga kesannya nak ora turunan Saudi gak iso. Ya iso dadi raja, wis dadi Ali Saud, napa? Ya iki aja melok-melok ngomong paham, wis pokoke ben ro. Artinya apa? Dari sekian contoh itu betapa pentingnya ulama ahli sunnah dekat pejabat ben bisa mensunnikan. Ya nyatane tenan ya. Kados pilpres kemarin, mbok sunni mbok ora iku kabeh calon presiden solawatan tenan. Ya. Mergo dia ngerti trennya saiki napa? Mbok latihane gapan yo ora roh, tapi kan terus masal. Lho, ini memang teori itu sama-sama mungkin benar. Begitu juga teori tuku tanah, ini kula contohkan. Sampean saya kita bedhei. Ono tanah pinggir ratan, pinggir Malioboro misalnya. Pinggir Malioboro. Mustafa mbek Ruhin niku ahli dakwah terus ngandani. Niki ampun nggih maksiat, maksiat itu dosa. Jenengan cangkruk teng mriki kathokan cekak, wong wedok maksiat dosa. Nek ra diancepi. Kamu siapa kok berani? Lu siapa kok wani ngloroi aku? Jajal misalnya Mustafa sugih duwe 1 miliar, mbok 1 triliun. Tanah ning kono iku dituku kabeh. Bareng ngono ana wong kathokan cekak maksiat ning kono. Kowe aja ning kene, Nduk. Kamu siapa? Sing duwe. Bar kan. Gampang ndi nganggo dakwah kiai ambek tuku? Jawab mawon sing. Lah, ini dakwah bil hikmah ambek bil mal cepet di? Bil mal kan. Dan itu ya tidak menyalahi Quran وجاهدوا بأموالكم. Mulane kula nu termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku, paham. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida kalih ngoten iki. Mulane kula niku ya apike separo ngoten mawon. Lah, sing sugih ora apik mergo ora kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi digo maksiat. Nahi mungkar paling cepet niku niku. Mergo anggere takoki, "Lu siapa?" "Sing duwe," iku leren wis. Lho, nggih to nggih. Nggon-nggon dalan sing digo maksiat, nek mbok loro tok kan suwi, tapi nek iku mbok tuku, terus tetep dinggo, nak ngusir kan gampang. "Lu siapa kok ngusir?" Sing duwe. Gampang di? Nah, mulane mulai dhisik iku agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama iku kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah donga sugih, perkara ini nggo kombinasi. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah, maksudnya ge. Nak donga ngeten tak bare, "Gusti, contoh melarat mboten kula nggih mun wonten kok, Gusti." Kadosnya tidak mendesak harus saya, tidak mendesak harus apa? Saya. Kita kula mun suwi yo, Gusti, dadi contoh mun napa? Paham gitu, terus nahi mungkar niku nggih wonten ijtihade dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kulo masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai. Pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling, "Nyai, Gus, dakwahi kesuwen. Bupati gampang, Gus, gawe SK ngongkon Satpol PP." Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya, ya banyak juga. Ini bahas sing soleh loh, ini bahas sing napa? Soleh. Artinya ya كل حزب بما لديهم فرحون. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dia apa kok Mustafa langgare cilik tetep istiqomah, nak bar wiridan ra donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah, dene yakin terus calon bupati kan malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa ora iso tuku tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno niku. Nah, sampean takok, "Lah, nek ngono ulama ra kalah?" Goblok kena ulama kalah. Ulama tetep paling bener. Perkarane piye? Wong sugih mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ora iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki, "Lah kok iso, tapi sampean ora iso ngusir kok gon maksiat?" Tapi mau pindah tok wonge tetep maksiat. Lah, sing iso nobatno iku ulama. Ya rada menang meneh maksudnya, ya rada lumayan. Mulane kula nganti saiki jek susah. Kula nate maca kitab ana cerita, muga-muga ora bener cerita iku. Tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim. Niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lha iku iso bantah-bantahan. Jare sing mati syahid, "Saya dulu, karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu." Jare sing melarat, "Enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial. Jadi saya dulu." Jadi sing sugih ndak, orang kaya dermawan itu spesial. Jadi saya dulu. Ulama yang meneng ae, roh wong telu goblok bantah-bantahan, ulama yang meneng ae. Bareng meneng ae. Ulama wong jan ulama kan yo meneng, ndekne lah yo bingung karena ulama kan banyak pertimbangan, sing marahi iku ndekne kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, "Ya Jibril, beri keputusan sama mereka." Ya, Jibril kan malaikat paling terpelajar. Jibril takok. "Hei kere sabar, kowe kok roh nak kere sabar mlebu swarga, jare sapa?" "Jarene ulama." "Aja disiki guru." Nggih, sepakat berarti satu sepakat. "Eh, sugih dermawan, kowe kok roh nak ngono iku apik, jare sapa?" "Nggih jare kiai." "Aja disiki gurumu." Berarti dua sepakat. Paham nggih? "Hei mati syahid, kowe kok roh nak syahid ganjarane gede?" "Ya kata Pak Ulama." "Aja disiki gurumu." Tiga orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena tiga orang tahu itu dari apa, ulama. Ya berarti sepakat kan ulamanya dulu. Ya Jibril, kita sepakat. Ulama sih gelem. Masalah sing mondokno kula niku. Sampai sing melarat itu gerutu, sing sugih menangan mulai donya kan itu akhirat. Karena deh sing ulama iku ora wani disiki sing biayai iku ora wani. Kenapa kok mandek? Niku Jibril, sing biayai kula niku. Akhirnya balik si menang kan, sama seperti hukum dunia kan, wong sugih menangan. Baik, kalau cerita itu muga-muga ora tenan. Tapi kalau kadung maca, ora digetun kula maca cerita itu. Karena akhirnya ulamanya kalah kan, pas padahal tiga orang ini sudah sepakat. Cara kalau ulama wis pokoke mlebu ora, ayo syarat terangno. Artinya terus mlebu nae, ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga ya to nggih. Wong urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa thoriqoh, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatane ya iya. Misalnya tanah-tanah sing potensi nggo maksiat, sampean tuku ya nggak mungkin dienggo maksiat. Kulo jek eling. Kulo nu gadah guru, guru kulo niku kathah. Di antara ini saya punya guru punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 ribu, 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya, "Nak nganti dituku Cina perbatasan, nak dienggo lonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat ra bakal tak dol." Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi dienggo maksiat itu dosa gede. Nah, suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta karena yang beli Cino dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. "Kowe iku atuk ora kaji timbang kaji tanah mbok dol Cina sing potensi dienggo maksiat." Tangisan deh. Dibatal ora isa. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad. Menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai untuk sujud ya kita, yang masih yang toat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya, ya tidak kita kan. Nah, nek cerita kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula yo ora tau duwe dhuwit akeh. Tapi masalahnya kula rapati nyesal. Misalnya kula niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan rugen. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwe kodo kula. Kula dijazahi thoriqoh ora tau tak lakoni, Gus. Kula nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kere sabar mau kan. Lah iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham ya? Mergo kok kiyaine ya dhisikna sapa? Wong sugih. Tapi cerita iku yo aku ya ora percaya, tapi masuk akal. Kula niku ya wah. Sampeyan percaya gak? Ibu ora roh mawon. Niku terserah kula, ibu ora roh. Jadi niki ngaji penting nggih ben mboten فلا تزكوا أنفسكم. Wong ora usah sok suci. Kebenaran thoriqoh itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK berapa ratus tahun Dolly. Gara-gara SK-ne wali kota iso dibubar. Sama tak ceritani, Anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang Fikih Zakat itu akrab sama Sutiyoso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah Fikih Zakat. Memang saya ada orang politik juga, nggak orang kaya, tapi saya ikut ikut proses. Hanya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat kiai itu, Sutiyoso memutuskan Kramat Tunggak itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic apa? Center. Itu baru kayak kiai tak pejabat. Pejabat, karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini kiai mbok ilangno, pejabat roh pentingnya ngono iku dikandani kiai. Lah, sing mlebu kan rugen tok kan berarti jalurnya, karena mulane kene kudu tunduk be aku. Ini kan masalahnya kok ning akhirat ya tetep kalah ya, harus saiki persiapan, paham ya? Ya persiapan bus warga wae, tapi ora usah nomor apa? Ora nomor Arab. Jadi kurang contohnya, Kramat Tunggak itu yang bisa memusnahkan itu ya dulu ketika Sutiyoso gubernur dan dia dekat sama anaknya Yusuf Qaradawi. Yusuf Qaradawi terus punya fikih zakat. Lama-lama fikih zakat jadi tren. Sampai di Jakarta ada Baznas, ada rumah zakat. Sekarang di Jogja ada Lazis, ada macam-macam. Barokahnya trennya fikus. Dulu zakat itu enggak jadi kebutuhan, tapi setelah jadi tren, saya ingin mau zakat itu izin. Banyak pegawai-pegawai itu yang enggak sholat tapi zakat. Jadi takut kenapa? Tren, Pak, Pak, izin jadi. Kesannya kok anti sosial. Jadi kesannya anti apa? Mulane kula kadang nggih. Makanya bapak dulu. Bapak itu anak anak pertama itu disekolahkan, ya sempat jadi pejabat. Nah, itu sirinya kenapa Mbah Hasyim Asy'ari Salim itu, Gus Wahid kan belajar bahasa Belanda mbek Inggris. Walau zaman Gus Wahid jadi menteri agama. Andai kan Gus Wahid tidak menteri agama, mungkin cara berislam Indonesia tidak sunni. Karena Gus Wahid pertama jadi menteri, terus jadi ahli sunnah. Lama-lama sekarang jadi tren menteri agama Indonesia harus ahli sunnah. Nah, gak itu ora pantes. Wong disi-disi wis napa? Ahli sunnah. Lah, tapi kadang santri fanatik, tapi Gus Wahid seralim koyo abai. Lah, kita fanatik repot kan, nggak ngakui kebenaran dengan bentuk lain. Khawarij tuh jenenge apa? Khawarij. Jadi saat ini ngaji kita kudu sadar kullu hizbim bima ladaihim farihun. Dan niku dicap elek nak wong ngrasa bener dhewe. Sing apik fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanit taqwa. Kulo iku jek eling diceritani ada kiai alim, ini kisah nyata. Alim banget. Kulo mawon ngakoni nek dene wong alim. Ya alim banget. Tapi wong alim lah iku nek rapati duwe dhuwit iku duwe sandal anyar kowe eling. Iku salah ya, wong alim rapati duwe dhuwit. Dekne salat ning masjid pinggiratan, masjid umum. Gurine iku ana wong rambute gondrong tatonan. Ame nututi dekne, dekne curiga sandale didelekno. Bareng ngono jebule wong tatonan nututi kabeh makmum. Lha, ape njuk sepuro isin. Ora njuk sepuro tau sudzon. Lah, repot to ngadepi ngoten niku. Cara alamat lahir iku preman, jebule nututine niat ape? Makmum. Kuwet pol dekne ndelekno sandal. Piye ku carane istighfar? Ayo repot to ngadepi. Lho lah iya, jangan kira sampean tak ceritani. Islam-Islam sing ijek preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja iku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis, jawab jujur. Wedi Islam preman. Kok nak kiai ra ngarah piye-piye, cara mangkel lo iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman diobong. Lah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun tidak bisa menggantikan fungsi mereka. Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid. Apik, kita sepakat apik. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan ta kiai sing itikaf? Lah, saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan, sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan? Ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang nggak bisa melakukan. Dan tapi ora usah walik model wong LSM. Berarti ampo yang di jalanan fungsinya lebih banyak timbang yang di masjid. Wah, yo kasus. Terus buat simpul model LSM yo. Ya tapi nak buat simpul yang terbaik tetap yang di masjid, yo keliru juga kan, kowe mungkiri fakta kan? Yang bener ya ulama tetap fala tuzakku anfusakum. Ora usah sok napa? Suci, wis biasa wis. Pokoke nglakoni apik kados kula wis mulang-mulang mbek ngenteni mati wis, sesuk mati dhewe. Ora wae mati napa? Mati dhewe. Mun kula terusno gitu, terus eling-eling napa? Kullu hizbim bima ladaihim napa? Farihun. Bal qulubuhum balik utawi atine. Kufar أي الكفار tegese utawi atine wong kafir في غمرة ing dalam kebodohan جهالة tegese kebodohan. من هذا saking ikilah Quran. Wong kafir ku blas gak gelem memahami Quran. ولهم lan tetep keduwe kafir أعمال utawi ana kelakuan من دون ذلك kang ora kelakuan sing koyok dilakoni wong mukmin. Dadi wong kafir wis ora paham Quran, duwe kelakuan sing elek sing ora padha mek sing dilakoni wong mukmin. المذكور kang disebut المؤمنين kedhe pira-pira mukmin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.